itu peristiwa Isra wal Mi'raj salah satu fungsinya adalah nanti jadi penghibur hati Rasulullah SAW, dan tidak hanya penghibur tapi penguat. Lek wonten masalah sing ageng nopo penyelesaiannya gumantung teng sinten kula lan panjenengan sedaya. Isra Mi'raj mengajarkan kepada kita menawi wonten masalah sing gedhe koyo apa wae, salah satu penyelesaiannya adalah sholat. Karena itu nanti wonten ayatnya kita ini diminta oleh Allah untuk minta tolong dengan cara sabar dan dengan sholat. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Lah sholat niku oleh Isra Mi'raj. Kalau jelaskan riyen, Isra Mi'raj itu terjadi persis setelah peristiwa yang dikenal namine Amul Hazan atau tahun duka cita. Tahun ingkang paling dirasakan oleh Rasulullah SAW menjadi tahun ingkang paling nyusahaken dalam uripe Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nomor setunggal karena wafatnya Abu Thalib. Ngeten nggih, Abu Thalib niku pamane Gusti Kanjeng Nabi, tapi bagi Rasulullah SAW niku sanes kados paman, kados bapak. Napa kanten mulya alit kempal kalian Abu Thalib ngoten. Rasulullah SAW tidak pernah ketemu dengan ayahnya, dengan abahnya. Kenapa? Karena masih di dalam, tidak pernah bertemu, masih hamil, ya. Jadi tidak pernah bertemu dengan bapaknya, dengan ayahnya, sehingga dia tidak pernah punya ayah sebenarnya. Karena sabun yakin nomor setunggal. Nomor kali, maka yang mengasuh Rasulullah SAW awalnya memang kakeknya, tapi juga tidak berlangsung lama. Karena itu yang dirasakan oleh Nabi Muhammad terhadap Abu Thalib adalah persis seperti anak dengan bapaknya. Nomor setunggal. Napa malih Abu Thalib niku sayangi teng Gusti Kanjeng Nabi, ngeluhi sayangi dumateng yugane piyambak. Abu Thalib niku menawi wonten kursi kalih setunggal dipun menggahi, setunggal dikengken Rasulullah SAW. Meskipun wonten Ali, wonten Ja'far, wonten Aqil, malah sing dikengken Nabi Muhammad SAW. Padahal yugane kata, tapi luwih senengan teng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Boten niku mawon puncake niku orang yang membela Rasulullah dengan seluruh napa namine semua yang dilakukan, memproteksi Nabi, bahkan waktu diusir, diboikot tiang Quraisy boten saged boten nangsal berhubungan kali tiang-tiang mukmin. Abu Thalib asline ngoten boten termasuk orang yang diboikot, tapi karena cintanya kepada Rasulullah SAW, Abu Thalib tumut urip teng Syi'ib. Abu Thalib niku susah urip, mangan ganti mangan suket dilakoni dengan Abu Thalib. Mergo sayangi teng Gusti Kanjeng Nabi, proteksi teng Gusti Kanjeng Nabi. Rumiyin tiyang niku badhe nopo sungguh-sungguh melawan Rasulullah dan para sahabat niku tasih mikiraken wontene Abu Thalib ngoten. Dadi sik rada sungkan wonten Abu Thalib. Lah sakniki Abu Thalib niku sakitnya makin parah. Rasulullah ten griyane Abu Thalib. Teng mriku sampun wonten Abu Jahal kane Abdullah ibn Muawiyah. Lah Abdullah niku kali Abu Lahab, kali Abu Jahal sudah di pintu Rasulullah masuk. Rasulullah SAW menyatakan kepada pamannya yang sakaratul maut ini, kata Rasulullah SAW, ya ammi paman, qul la ilaha illallah, jenengan maos la ilaha illallah, kalimatun haq, kalimat sing benar, uhajju laka biha indallah. Lek jenengan purun maos la ilaha illallah, kula sing bakale dadi ngadep teng Gusti Allah mangke kula dadosaken hujjah nek jenengan purun maos la ilaha illallah. Paman wis ngomong la ilaha illallah paman. Kalimat iku mangke sing tak dadekno hujjah ning ngarepe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi napa oleh Kanjeng Nabi bejane kul la ilaha illallah, kul la ilaha illallah. Ini Abu Lahab, Abu Jahal kali Abdullah bin Muawiyah napa terus? Hei Abu Thalib, kon benci loh yang agamanya nenek moyang.
Kon gak seneng yang agamane mbahmu, gak seneng yang agamane bapakmu Abdul Muthalib dan seterusnya. Direcokin terus sampai wonten tarikh Gusti Kanjeng Nabi itu sampai lisannya didekatkan ke telinganya Abu Thalib. Qul la ilaha illallah. Tapi yo nopo oleh terus direcokin mau dengan Abu Jahal. Karena jangan sampai Abu Thalib masuk Islam. Dan yang paling menyedihkan, nopo Abu Thalib masuk Islam, boten. Abu Thalib terus menyatakan, enggak, aku tetap di agama ini Abdul Muthalib, dan meninggal dunia. Jadi dengan saya bayangkan, dua bapak waktu sakaratul maut di depan mata kita sendiri, boten masuk Islam dan meninggal dunia. Ya Allah sedih Gusti Kanjeng Nabi. Dan ini pamannya Rasulullah SAW niku dibayangkan wonten surat Al-Kahfi. Saking nemene kepingin kabeh wong mlebu Islam, seakan-akan rela meskipun awake piyambak niku sedo pejah. Niku rela Gusti Kanjeng Nabi. Fala'allaka bakhibun nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa rusal Quran. Sampai rela Gusti Kanjeng Nabi kados ibu teng anake ngoten lho. Agus Bandus, pokoknya awakmu sehat, pokoknya awakmu pinter, pokoknya awakmu bener. Aku masih tidak iso mangan, masih kurang iki, kados ngoten. Gusti Kanjeng Nabi niku cintane teng umat iki kados ngoten. Lah niki mboten kok umat tok, tapi napa? Pamane, mboten kok pamane tok, tapi bagi hati Rasulullah dia seperti apa? Bapaknya, seperti ayahnya. Yo napa sedih Gusti Kanjeng Nabi? Satu, sedih secara pribadi. Karena ini hubungannya sangat dekat. Nomor gane sing membuat orang Quraisy niku boten wani secara terang-terangan musuhi Rasulullah SAW dalam pengertian membunuhnya adalah karena masih sungkan dumateng Abu Thalib. Keranten keluarga besar Gusti Kanjeng Nabi niku dihormati karena dia yang megang kunci Ka'bah mulai tekan Abdul Muthalib. Jadi saya disungkani teng Arab niku. Lah sakniki pecah. Satu, pukulan telak bagi hati Rasulullah SAW. Yang kedua, Islam bukan gak ada pendukung malih sing belani wonten Mekah. Nomor setunggal. Niku kinten-kinten nek miturut para ulama bulan Rajab tahun 10 Hijriah. Bulan Rajab. Romulan utawi 3 wulan sak mantune pejahe Abu Thalib nanti bulan Ramadan. Dari sak niki niki pejane kinten-kinten beda-beda para ulama. Wonten sing ngarani 23 Rajab, wonten sing ngarani 16 Rajab, macam-macam lah. Mboten usah masalah iku sebenarnya pikiran kita bulan Rajab, pecah Abu Thalib. Mantun ngoten mangke rong sasi sak mantune pecah Abu Thalib bojone Khadijah al-Kubra pecah. Khadijah niku bagi Rasulullah SAW ngeten nggih, Kanjeng Nabi itu enggak ada kata istri, cuman menawi ditangleti teng sahabat. Sinten istri ingkang paling jenengan cintai? Napa terus Kanjeng Nabi? Aisyah yang paling saya cintai. Terus ditangleti, lah Khadijah ya napa Kanjeng Nabi? Napa jawab Kanjeng Nabi? Ruziqtu hubba. Lek Khadijah, aku diwenehi rezeki yang pangeran iso nyintai Khadijah. Luwe tinggi. Jadi lek misale teng Aisyah, niku cintane Kanjeng Nabi cinta kados manusiawi. Pancen lek sing tak senengi ya Aisyah. Cuma nek cinta sing sifate ilahiyah, aku syukur nemen diwenehi ati iso nyenengi Khadijah. Makanya mboten saged Khadijah niku wanita yang paling dicintai Rasulullah SAW. Saking nemene ngantos Aisyah niku nyemburu. Nabi Muhammad niku niki pun 10 tahunan pecah Aisyah Khadijah. Wonten putri nih ingkang pertama namine Zainab. Niku bojone tasih kafir nih namine Abul As. Abul As niku dadi tawaran perang sak mantune perang Badar. Nabi memutuskan bagi tawaran perang yang mau membebaskan diri harus membayar sekian. Putri nih Gusti Kanjeng Nabi namine Zainab wonten Mekah. Bojone melu perang jadi mertua kali anak nih Kanjeng Nabi kali mantune Abul As. Kalah teng perang Badar, Abul As jadi tawaran perang. Zainab ngirimaken kalunge. Rumiyin kalung iku kalunge Khadijah. Diparingaken teng yugane Zainab nang Sayyidah Zainab. Pun diparingaken digawe napa? Gawe tebusane napa?
Abul As, tebusane mantune Kanjeng Nabi. Mantune dhewe iki. Matur nuwun pun didelek Kanjeng Nabi eling nopo? Begitu melihat kalung niku pun 10 tahun nopo terus Kanjeng Nabi. Iki kalungnya Khadijah. Nangis Kanjeng Nabi. Eling ten sinten? Eling ten Khadijah. Terus Kanjeng ngomong, wong-wong Islam, awakmu ridho ndak bebas no Abul As. Tapi kalung iki tak jaluk yo. Kalung iki ndak dadi ghanimah. Kalung iki kalungnya Khadijah. Tak balekno maneh yang Zainab anakku. Tak jaluk ridhomu, awakmu ridho kabeh. Wabeh wong Islam nggih Kanjeng Nabi ridho. Ingat kan Nabi kepada sinten? Khadijah. Yo nopo mboten kepincut Gusti Kanjeng Nabi teng Khadijah. Khadijah niku wabeh wong musuh Kanjeng Nabi, Khadijah menyayangi Rasulullah. Kabeh wong bandane niku napa maneh semuanya tidak diberikan untuk perjuangan dakwah Rasulullah SAW. Khadijah memberikan hartanya untuk perjuangan Rasulullah SAW. Semuanya Khadijah nih. Saking ngapike suatu saat Rasulullah itu lenggah-lenggahnya kan. Jibril mudhun. Terus malaikat Jibril, "Ya Muhammad," kata dia, "nanti hadhihi Khadijah sing bakal menemuimu, sing bakal akan datang menemuimu Khadijah. Dia akan datang qad atat," kata dia akan datang dengan membawa nek sakniki beto napa lah beto apa namanya nampan atau apalah yang berisi makanan atau minuman. Engko lek wis teko terus mangkat Jibril kandhanono yo kabarno yang Khadijah. Gusti Allah kirim salam ya Dek. Sinten sing kirim salam? Gusti Allah. Peyaken jenengan angsal salam Presiden Jokowi, insya Allah seminggu niku mau cerita tentang budi-budi. Aku mau ditelepon Jokowi wingi. Tonton terus, nggih. Masya Allah, niki sanes Presiden, sanes Nabi Allah Subhanahu Wa Taala ingkang pun kirim salam ke Khadijah. Niku kehormatan Khadijah. Karena itu miturut para ulama, wonten papat wong wedok sing dadi ratu wonten surga niku. Nomor 1 Khadijah, nomor 2 Maryam, nomor 3 Asia, bojone Firaun, nomor 4 Fatimah. Jadi wonten wong papat niku ratune wong wedok di surga. Tiang-tiang niku bingung endi sing paling apik di antara 4 niku. Merucut dadi kali. Lenda Khadijah, Maryam. Tapi para ulama menyatakan enggak, Maryam sing kalah. Nopo kok? Lek Maryam memang apik kata dia, tapi dia hanya bisa menjadikan ini debatnya sami. Kenapa? Karena Maryam punya anak yang anaknya menjadi nabi. Lah Khadijah yang duwe anaknya dadi sayyid lagi, dadi sayyidah lagi. Jadi di antara 4 itu, karena itu sama-sama para ulama mboloro wis padha mulyane. Dari di antara 4, 2 yang paling utama, Khadijah kalian Maryam, ibundanya Nabi Isa alaihissalam. Saking hebate Khadijah. Rasulullah itu tenggeriane, didik ngomong Khadijah. Sampai Aisyah itu cemburu. Terus Aisyah, sampeyan niku lho Mas, Khadijah wis mati. Kok sing ngilingi Khadijah? Didik Khadijah. Masya Allah. Terus Kanjeng Nabi, aku gak iso lali Khadijah. Ngantos wonten peristiwa menarik Khadijah. Kanjeng Nabi niku lenggah-lenggah ngeten. Mantun wonten Khadijah niku gak ada adik, namine Hala. Lah Hala itu duwe anak namine Abul As mau niku. Abul As kawin kali putri Kanjeng Nabi Zainab. Tadi bulet mawon. Jadi Hala niku duwe dulure Khadijah. Mirip banget kelakuannya kali Khadijah. Melakune nopone mirip banget Halah niku. Lah wong Arab niku duwe ciri lek ngetuk pintu. Nek misale dukono apa lah. Dadi wonten lah Khadijah niku duwe cara ngetuk pintu sing spesifik. Dukono napa tok wonten carane. Wis mulai biyen wonten Halah kali Khadijah niku lek ngetuk pintu spesifik. Rasulullah pas lenggah-lenggahnya tenggeriane Aisyah radhiyallahu anha krungu tok-tokin langsung eling iki padha ya mbek Khadijah.
Langsung donga teng pangeran. Allahumma halah, Allahumma halah, Allahumma halah. Ya Allah, muga-muga halah, muga-muga halah. Dibuka halah temenan. Terus lenggah wong kali ngomong sinten? Khadijah. Biyen mbakyumu kula halah, ngene. Biyen Khadijah ku halah, ngene. Saking nopo niku jenenge Nabi, saking cinta niku Khadijah. Saniki bayangaken setunggal pun kehilangan sinten? Pamane Abu Thalib pun sedih saniki ditinggal Khadijah al-Kubra. Suwedhi Rasulullah SAW. Rasulullah nikah kali Khadijah, mboten nikah kali wong wadon itu. Nggih. Masya Allah, sekarang tidak ada lagi. Ya, dua-duanya, yang satu mensupport Rasulullah dari luar, yang satu Khadijah mensupport Rasulullah dari dalam. Dua-duanya diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kesusahan yang beruntun itu tahun itu diwastani tahun duka cita atau amul huzn. Sedih Rasulullah SAW. Maka Rasulullah mikir tidak mungkin tidak balik Mekah ini, ajur Mekah ini. Nopo keranten lek rumiyin sik terus saya teng Mekah masih ada proteksinya, yaitu proteksi dari sinten? Abu Thalib. Lah sakniki Abu Thalib pun pecah, kanjeng Nabi wis ndak iso. Kene kudu ngelek kota yang di Mekah tidak mungkin. Maka Rasulullah SAW mikir dia sing paling apik iki digawe dakwah Thaif. Mlampah teng Thaif. Semingguan iki. Kali minggu Rasulullah pulang pergi teng Thaif. Metuki kepala suku ngandani Islam ini ditolak kabeh. Welek omongane. Apa? Kon ngaku nabi? Ndak salah. Salah setunggal sing ngomong. Lek pancene bener awakmu nabi, iku cuman loro kemungkinan. Pangeran sing mbok omongno iku keliru, krana awak dhewe iki luwih mulya timbang awakmu. Utawa nemen oleh ngece Gusti Kanjeng Nabi. Oke, Kanjeng Nabi disabari terus dikelilingi. Seminggu 10 dinoan utut, akhirnya Kanjeng Nabi ngene wis iya wis lek pancene ndoro sing gelem tak mulih. Ternyata apa? Seluruh pemimpin yang Thaif itu punya rencana. Anak-anak kecil, cak wedok, wong wong sing gendeng, baris teng pinggir dalan. Sepanjang jalan yang dilalui Rasulullah untuk pulang. Kinten-kinten pirang kilo, 3 kilo, 3 sampai 5 kiloan. Gusti Kanjeng Nabi diwalangi watu lho, dibalangi batu. Terus jenengan lek ngaku sakniki dakwah, terus ngaku soro, mulang ngaji soro. Monggo dibandingno setitik ale kali dakwah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten sakniki kiai ustaz sing dibalangi 3 kilo. Jenengan pikiraken iki, masyaallah susah Gusti Kanjeng Nabi. Dan cara mereka melempar niku mboten kok lempar biasa, wonten sing nopo? Pancen niate mutus urat yang ada di kakinya Rasulullah SAW. Karena kalau putus darah berbocoran mati. Itu targetnya. Rasulullah alaihi Zaid bin Harithah, anak angkatnya nih. Zaid itu ndadosaken awake dadi tameng nang Gusti Nabi. Walangi kabeh, nglocor gede kabeh. Sandale cepot, getir kabeh. Sampai Rasulullah itu setelah 3 kiloan atau sampai 4 kiloan masuk ke kebun anggur. Saat kita tambah gelap pun. Mekah gelap dan nerima dakwah, Thaif tambah nemenan. Dengan bayangkan sampai malaikat mau kesempatan nonton wong Thaif ini. Malaikat 2 gunung, gunung Habasyai, 2 gunung kumudun. Malaikat Jibril ngandani Muhammad, pangeran wis ngei haknya awakmu. Sakarepe sampean pun. Sampeyan nek ngomong iya wis emblek ana wong Thaif niku, ancur wong Thaif. 2 gunung diangkat, terus Thaif teng tengah dihempaskan ngeten. Beng. Niku kan Nabi cuman go, beng langsung niku. Tapi Rasulullah SAW boten. Rasulullah teng napa namine kebun niku donga sing terkenal kali donga du'aul mustad'afin. Dungane wong ingkang nemen melase teng pangeran. Terus Gusti Allah, terus Gusti Kanjeng Nabi. Allahumma ilaika kata dia ya Rasul, ya Allah, sesungguhnya aku mengadukan qillatu hilati, sedikitnya usahaku. Ngeten nggih. Jenengan pikiraken niki rong mingguan dakwah. Melampah dakwah ini.
Dugi Mekah teng Thaif niku melampah Gusti Kanjeng Nabi. Keranten cek ndak ero Mekah. Pelan-pelan laku tutup kono suwi pindah ke satu-satu, nggak ada satupun yang menerima dakwah, mulai dibalangi matur-matur donga ngeten, ya Allah pancene kula iki sik saiki usahae belo agama, usaha dakwah kula iki pancen sik saiki ya Allah. Jadi kan bayangkan, lek kula kali panjenengan kita dinten wis oleh 10 dino dakwah atau 2 minggu dakwah wis mlaku dakwah situk-situk teng griyane tiyang matur-matur boten wonten ingkang purun nerami kita-kita ya napa doane ya Allah saya sudah capek ya Allah ngoten to mesti ini jenengan hajar mawon tiyang Thaif ngoten mesti niki boten Gusti Kanjeng Nabi Gusti Kanjeng Nabi ngomong ya Allah ku saya mengadukan lemahnya usaha saya ini dalam terakhirnya ada kalimat yang benar di Gusti Nabi illam takun alayya ghadabun fala ubali. Pokoke jenengan boten marah teng kula. Kalaupun saya tidak berhasil di Thaif, meskipun kula berdarah-darah, meskipun kula diino-ino yang Thaif, kula boten peduli ya Allah. Sing penting jenengan boten ghadab. Masya Allah. Ngantos sing mirengaken sinten sing duwe kebun wong kafir. Nggih benci kali Nabi Muhammad. Tapi ngrungokno dongane kanjeng Nabi niku berbesmi wonge. Sesaken wong iki ya. Asline dene mboten seneng teng Islam. Tapi ngrungokaken kanjeng Nabi donga Allahumma ilaika asku basi husni wa qillati hilati dan segala macam niku ndak tega ya wae. Ngongkon pembantune namine Adas. Das yo ka ono anggur wong iku. Diparani teng Adas. Diparingi anggur terus kanjeng Nabi ini mendet anggure kali maos Bismillahirrahmanirrahim. Ada sing kecengengen. Niku masyaallah panjenengan Nabi. Boten dakwah, boten dalil, boten napa-napa, cuman JP anggur kali maos Bismillahirrahmanirrahim. Ada sing mlebet Islam. Masyaallah. Ngoten tok niku. Ningah. Sakjane ngoten. Kalau kita ini ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun dakwah kanjeng Nabi, nikahi wajah Gusti kanjeng Nabi, pun cekap membuat kita ini pasti masuk Islam. Asalkan jujur. Terlalu cahayanya, saini wajah Gusti kanjeng Nabi, indahnya perbuatannya cukup membuat orang tertarik sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku hebat Gusti kanjeng Nabi. Lah, ada susah kok. Jenengan kok saged ngomong Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat itu tidak pernah ada di sini. Dari mana itu? Dulu ada guru saya ngomongin lukisan. Sopo gurumu? Guru saya namanya dia bilang Yunus. Oh Yunus bin Matta. Dulurku itu Nabi juga. Ada dia dan masuk Islam Adas. Nah sekarang pun mentok nih Mekah mentok itu mentok Rasulullah wangsul. Balik-balik tempat kita Mekah bawa teman-teman dalan. Oleh Allah dikasih hiburan pertama sebelum Isra Mi'raj. Nggih. Salat Rasulullah SAW waktu sholat mau Quran wonten jin di rombongan jin niku rumiyin cangkrukane wonten langit menika duka wonten pundi lah wonten Mars ta wonten pundi tapi teng mriku maqaida lis-sam' proses surat jin nggih duwe nggon lungguh teng langit menika untuk napa mirengaken omongane para malaikat kate ono apa lah ngoten iki dipirengaken. Kula wis angsal bocoran, nah dikekno teng dukun-dukun. Mergane kata ono benere pisan dukun niku jaman rumiyin. Mantun wonten suatu saat niki malaikat niki jin-jin niku mboten saged munggah niku. Ditutup kabeh. Lek kate munggah dibualangi. Bingung jin-jin niku mudhun kabeh teng donya. Mantun wonten mudhun ono apa iki? Mbono apa lah. Iki kok saiki gak iso munggah maneh ngoten ceritane. Mantun ngoten dibagi jin dibagi 4 penjuru kon yang ngalor kon ngetan satu rombongan jin nafarum minal jin niku ke arah Mekah dari Thaif ke arah Mekah nonton Gusti Nabi salat mau Quran dipirengaken Quran jin mandek kabeh sak rombonganku stop mirengaken kabeh mlebet Islam kabeh jin. Sanging pun diceritani sanging surat jin dengan surat jin. Ya. Melebet Islam gara-gara mirengaken Quran sepindah mawon. Nggih. Nurungaken nafaru minal jin nanti dia komentar,
inna sami'na Qur'anan ajaba, kata dia. Sungguh kita ini mendengarkan Quran yang ajaib. Sampai berbentuk Islam. Seakan-akan Allah itu mau menguatkan hati Rasulullah. Nabi merasa apa? Dakwah mungkin ngeten nggih. Wong niku lek sae boten nyalahaken tiyang, tapi nyalan dhewe. Niku Gusti Kanjeng Nabi. Mikir Gusti Kanjeng Nabi, mungkin aku sing salah oleh dakwah. Mungkin aku sing kurang pinter oleh dakwah. Mungkin omonganku sing kurang tertata. Mungkin sikapku sing rada kurang apik dan segala macam itu. Jadi karena Nabi itu fungsinya adalah dia menyampaikan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi Kanjeng Nabi itu ngerasa mungkin aku sing kurang bener itu, kurang usaha, kurang ini. Lah, Gusti Allah nurunaken jin untuk beriman pada Rasulullah SAW. Apa tujuannya? Ngeten. Menungso kali jin sayang putih, menungso. Jin mlebu Islam hatta hanya melihat Rasulullah SAW sholat dan membaca Al-Quran Karim. Wong Taif 10 dino diparani situ-situ ngelihat akhlaknya Nabi. Jin mlebu Islam, wong Taif ndak mlebu Islam, wong Mekah ndak mlebu Islam. Maka Allah ingin menguatkan hatinya Nabi Muhammad, duduk sampeyan sing salah. Duduk panjenengan sing keliru. Pancen dapurane wong Taif sampe wong Mekah niku sing luwih elek timbang jin. Ngoten gampangane. Nguatakan hati Nabi. Jinai asal dia mau mendengarkan dakwah mlebet Islam. Tapi lek wong niku pancen wis atine sing elek, dia bisa jauh lebih jelek daripada jin dan duduk tidak ada salahnya dengan dakwahmu. Materi ini top berupa Al-Quranul Karim. Nggih, usahane top. Sing salah sinten? Jadi menungso sing salah. Kan Nabi makin kuat. Niku fungsi ini. Mangke lek dakwah nggih ngoten. Panjenengan wonten niku. Wah, bedi mungsuhi terus wonten mangke. Orang yang kita tidak sangka-sangka. Sing awale koyo jin tapi dari mlebu Islam. Kita tidak tahu ini. Nggih. Yai Rori teng Gedending, murid-murid itu wong kan riyen dikenal kali ngoporane pengajian orang-orang Keranten, panjene sing dadi santrine niku wong sing bengi ndak tahu turu, tukang ya ndak karu-karuan lah. Nggih. Niku santri awale Yai Rori ya Gedending Surabaya misalnya. Kita nggak tahu. Ini menguatkan hatinya Rasulullah SAW. Lah sak mantune ngoten diparingi hadiah teng pangeran rupi napa Isra wal Mi'raj. Dimunggahaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan subhanalladzi asra, maha suci Allah. Menarik tasbih niku wonten Al-Qur'anul Karim seluruh bentuk wonten. Sing damel fi'il madhi sabbaha lillahi ma fis samawati. Sing damel fi'il mudhari' wonten yusabbihu lillahi ma fis samawati. Sing damel fi'il amar wonten fasabbih ila akhirih. Saking bentuk masdar wonten subhan. Lah seluruh bentuk tasbih niku wonten dengan Al-Qur'an kan. Sabbaha yusabbihu sabbih. Tapi bentuk sing paling sempurna tasbih kalau damel subhana. Kados ngeten. Nek teng bahasa Arab mulai diparingi alif kali nun belakangnya seperti Rahman, Ghufran, ngeten. Lek wong niku nyepuro sepisan namine ghafir. Tapi lek nyepurone nemen akeh, mboten wonten bates e oleh nyepuro namine Ghufran. Wong niku ates, nggih, ates niku wong ngelak. Tapi lek ngelake nemen mboten wonten bandingane. Lek ndak ngombe mati wong niku bahasa Arab atsya. Jari ju niku luwe, tapi lek luwene pun lek ndak mangan mati wong iki jauhan. Dari subhan. Ngeten, tasbih niku asline dari kata sabbaha. Sabbaha niku ngelangi. Lek kita ini ngelangi niku makin tepi, makin meninggalkan titik yang paling awal. Nggih. Terus jadi wong lek maca tasbih niku makin jauh dia makin mensucikan, mendeklarkan, mengungkapkan kesempurnaan ya Allah Subhanahu wa taala. Dari yang persepsikan salah, dari pikiran yang salah makin tepi kados ngoten. Nah, maka peristiwa Isra Mi'raj itu di dalam Al-Qur'an diawali dengan kalimat subhana.
Maha suci Allah. Boten tutuk ilmu kula lan panjenengan sedaya mikir Isra wal Mi'raj. Tapi menarik mangke terus Al-Qur'an Karim subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Maha suci Allah yang menjalankan di malam hari. Asra niku berjalan di malam hari. Kalau orang melakukan perjalanan di malam hari namanya asra. Menarik dengan pirengaken bunyi ayatnya. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Dikasih kata lailan. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya di malam hari. Asra niku wis berjalan di malam hari, tapi kok masih ditambahi lailan di malam hari. Ya, betul. Jadi lah betul butuh to lailane. Lah wis asra. Napa fungsine lailan? Lailan niku nget fungsine napa kok mboten lailatan. Lek lailatan itu berarti seluruh malam. Lek lailan hanya secuil dari malam itu. Jadi Allah menyatakan, aku melakokno Gusti Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus sampai ke Sidratul Muntaha, balik malih teng donya, ngantos dugi Mekah malih. Itu saya jalankan di malam hari, tapi mboten satu malam hari, cuman satu porsi saja dari malam hari. Dan porsinya itu sangat kecil. Lah teng bahasa Arab lek ngomong satu porsi dalam malam hari kedah damel kalimat lailan. Nah, kenapa kemudian ditambahi subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Lek teng Maulid tiba sampai nase panggon-gon turun Kanjeng Nabi saya angkat saking cepete. Mboten kepikir nih bon ya apa ya saking cepete. Jadi kan bayangkan kan mawon lah. Nabi Yusuf dicemplungaken sumur teng mas-mase. Begitu dijatuhkan ini kan lek teng riwayat damel tampar terus sampai kelambine Nabi Yusuf semeneng dhuwur. Tampare terus digunting. Begitu digunting, sak pira cepete lare nyemplung sumur mening sono. Insyaallah sak menite mboten wonten lagi to. Wes. Nah, lek teng hadis sing nampani Nabi Yusuf iku malaikat Jibril. Wet ditampani akhirnya mboten kecemplung. Nah, sekarang bayangkan teng pundi kantore malaikat Jibril? Kantor ini cedeke arse pangeran mriku. Cedeke Sidratul Muntaha. Malaikat Jibril. Keranten malaikat Jibril, malaikat yang paling mulia. Waduh, dia itu kantornya paling dekat ke ars. Inda sidratil arsh. Ya, indadil arsy makin muta'in thamma amin. Terus Al-Qur'an. Indadil arsh. Jadi dia itu di dekat aras makin, boten mudun-mudun beneng bos soalnya, bos itu jarak mudun, anak buah sing mudun terus nang kira. Kan tuku gorengan misalnya. Bosnya boten meneng. Ya, muto dia ditaati, bos mutoin. Ditaati dia, kan oleh nggih siap bos. Nggih wonten. Malaikat Jibril. Jarak mudun malaikat Jibril itu. Sanes kados malaikat liyane. Kecuali yang istimewa baru turun malaikat Jibril. Lah, Nabi Yusuf ini dipedheket malaikat Jibril dugi aras kok. Nyekel sing ketampan sapiro cepete. Nah, sekarang bayangkan malaikat terus Al-Qur'an oleh munggah teng donya niki sampai teng pangeran mriku misale kita bukan merujuk ke Allah, ke arah arsy lah katakanlah. Ta'rujul malaikatu war-ruh fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. 50.000 tahun. Jadi malaikat niku mlakune sedina, wis mendhuwur niku sedina. Wong teng donya ngitung niku pinten? 50.000 tahun. Pun generasi pinten bila seketek. Dadi suwi padahal iku mek sedina. Lah terus yo opo cepete maneh malaikat Jibril. Jadi sangat masuk akal nanti malaikat Jibril kalah, boten saged minggah. Masya Allah. Itu kecepatan. Lah namine kendaraan ini buruk. Bukoyo nopo pun usah dipikirkan. Niki mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Gak bisa.
boten nate meripat ningali kuping niku mirengaken, boten nate. Cuman digambarkan dia seperti kuda. Tapi opo yo koyo jaran nggih boten kok tak ngerti. Namanya saja disebut dengan buruk. Dari kata barkun ya. Seperti cahaya, seperti sinar ya. Seperti kilat. Untuk gambarin cepet. Itu koyo nopo cepet. Wallahu a'lam. Nah, itu hadiah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW. Dugi Mekah, terus teng Masjidil Aqsa, seluruh nabi kemudian salat sing ngimami Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ingkang dadi reneng menawi tarhim niku lho. Nggih. Wa antal imam salatu wassalamu alaik. Niku lek Isra Mi'raj. Dadi lek kepingin reneng-reneng Isra Mi'raj niku cerita Isra Mi'raj niku pas tarhiman. Ya Rasulullah, niku cerita Isra Mi'raj. Ya, wabe wong turu nilta wan nasunya kabeh wong turu sampean memperoleh apa yang diperoleh ya Rasulullah. Dan segala macam cerita Isra Mi'raj. Nah, saya singkataken mawon matur wonten ninggah singkatnya lagi cetakan doa wonten mantun pulangnya dapat sholat mudun Gusti Kanjeng Nabi. Begitu turun cerita Gusti Kanjeng Nabi teng wong-wong Quraisy. Aku mambengi mari tekan Masjidil Aqsa, mari ngono terus munggah langit pitu, matur ngoten mudun, mari bali Mekah. Suweneng wong Quraisy ngrungokno omongane Gusti Kanjeng Nabi. Napa kok? Mulai biyen Muhammad itu tak arani wong gedeng. Tak anggap orang yang gila, kejinan, tukang sihir, tapi wonten buktine. Diarani tukang sihir, Nabi Muhammad tidak pernah baca mantra. Lek tukang sihir itu cirine ngomong mantra ini tidak bisa dipahami. Quran bahkan mengalahkan sastranya orang Arab. Duduk mantra ini. Wis lek ngono berarti kejinan. Enggak, ada wong kejinan tidak normal, Gusti ini normal. Maka salah satu yang dianggap adalah Rasulullah adalah majnun, orang gila. Lah, pas Rasulullah mudun terus nyeritakake soal wong Arab ku seneng wong Quraisy. Iki wis bukti ini. Lek Muhammad gendeng. Ngoten. Evident. Keratan dipikir napa? Ya napa mboten gendeng wonten Mekah terus teng Palestina, wonten munggah, mudun malih. Jadi ini hanya waktu yang sangat singkat. Maka siapa yang pertama didatangi oleh wong Arab? Orang wong Quraisy? Abu Bakar As-Siddiq. Kerana dialah orang yang pertama masuk iman dan yang paling gigih membela Rasulullah, yang paling kuat menjadi supporter Kanjeng Nabi. Wah, gembira dia Abu Bakar. Terus dengan keyakinan yang sangat kuat orang Quraisy itu, kamu modal Abu Bakar, modal. Mantun dengan Abu Bakar, Rasul. Bakar kon roda omongane Muhammad, ono apa? Kanca iku lho, wis tak aku ngomong oleh biyen gendeng iku. Apa buktine iki? Dia ngaku mau bengi iku. Karena kalau orang pakai kuda 3 bulan ke Palestina itu zaman riyen. Minimal 1 bulan, pulang pergi berarti 2 bulan nganti 3 bulan. Ngoten perjalanan. Karena Abu Bakar pernah melakukan perjalanan ke Masjidil Aqsa. Ya, karena itu dia menyangka tadi Abu Bakar. Pasti dugaan dia apa? Wong Abu Bakar nanti di Masjidil Aqsa. Jadi kalau diungkapkan bahwa ada orang pergi hanya dalam waktu sedikit saja di malam hari, mesti Abu Bakar, sampel itu, aku mari rono, lah ngoten to mesti. Nah ini yang menarik. Begitu Abu Bakar diceritani, terus Abu Bakar ngomong ngene to, bener Nabi Muhammad ngomong ngoten. Iya ngomong ngono. Ya wis aku percaya. Jadi butuh kata Abu Bakar, ojo to, jangankan dia menyatakan pergi ke Masjidil Aqsa. Lalu dia membawa berita yang lebih besar dari situ, yaitu Allah yang menciptakan kita dan menciptakan seluruh alam semesta. Aku percaya. Oh, mana cuma Masjidil Aqsa. Mumet pengurang. Karena itu dia digelari dengan As-Siddiq. Karena masya Allah niku iman. Iman mulai pun katus ngoten niku namine ilmu yakin. Menungso niku didadosaken nggih. Ciri nilai wong iman kuat, dia butuh ilmu yakin mau untuk sadar dari wong saya. Iman tentang pangeran, iman tentang rokok, iman tentang surga. Boten butuh ilmu yakin, cukup ilmu yakin.
dikandani Quran ini, dikandani hadis wonten ngene, sami'na wa ata'na. Pun dadi ilmu wae sami'na wa ata'na. Lah, wong kafir cilik mboten purun iman kecuali wonten ainul yakin. Endi lek pancen nabi ku tekan pangeran, mbok mudhun tekan langit kono. Rupa malaikat utawa lek Quran iku pancen temen wahyu, mbok turun aja lembarannya dari langit. Iku omongane wong Bani Israil, wong Quraisy. Kalau memang mana siksanya? Mana? Kalau memang ngoten, mangke terus Al-Qur'an, wong-wong kados ngoten niku, mangke lek wis mantun pecah, dibangkitkan dalam kubur, saat dia melihat neraka, itulah dia kemudian baru dia percaya sama Allah SWT. Kenapa? Karena percayanya hanya karena ainul yakin. Kados Firaun, begitu dia mau tenggelam sudah baru dia amantu bi rabbi Musa wa Harun. Sudah ainul yakin, betul wonten gunane. Kalau ainul yakin ini. Kenapa? Karena derajatnya rendah. Wong lek percaya krana ainul yakin niku derajate kewan. Sanes drosane menungso. Misale ngeten nggih, wonten kukus. Terus kalau ngandani jenengan, ono genine di kono iki. Ah kono aku ndak percaya, wong kukus tok ngono lho. Iya, lek ono kukus iku ning sore berarti ono genine. Angga ndak percaya aku. Jenengan lek wonten lari harus wonten lho panjenengan kon gendeng kon gelak wonten to. Lah, orang ini tidak percaya. Saya kalau melihat sendiri apinya baru percaya. Oke, seret wonge tonton ngene. Iku geni apa ndak? Yo percaya aku sama geni. Ngoten katakan niku ainul yakin. Ainul yakin. Orang iman kita itu ditentukan oleh ilmu yakin. Lah wong kados Abu Bakar As-Siddiq, masyaallah, Sayyidina Ali pernah bejo. Aku ya saumpama dono surga ambek neraka, imanku tetep terus Sayyidina Ali. Masyaallah. Niku Sayyidina Ali bejo ngoten. Saumpama ndak ono surga ambek neraka, ndak berubah imanku. Tetep yakin ya pangeran. Lek kula panjenengan jujur-jujuran ae lah, lek mboten wonten surga, kira-kira iman iki tetep nombok. Kira-kira sing gelem salat subuh nombok. Lah ngoten to. Masyaallah, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Niku ibadah kula singkataken watak imane Isra Mi'raj. Kula sengaja mboten bahas peristiwa Mi'raj wonten napa mawon karena itu sudah sering dibahas, tapi terakhir oleh-oleh Isra Mi'raj berupa nopo? Salat. Damel nopo salat niku? Terutama salat niku damel nopo? Damel ngeremaken hati. Lek wonten susah nopo mawon. Minta tolong sama Allah SWT. Terus digusikan Nabi, ju'ilat qurratu aini fis shalah. Didadosaken hal yang paling menyenangkan di dunia ini bagiku salat. Terus saya jadi lek kon milih di dunia niki opo sing paling disenengi sing Nabi? Salat nggih. Ju'ilat qurratu aini fis shalah. Nabi Muhammad pun kesel, capek, wonten nopo masalah buahnya, ngomongi teng Bilal ya nopo? Arihna ya Bilal. Arihna ya Bilal. Istirahatno Bilal. Ayo Bilal istirahatno. Ayo Bilal. Komato. Salat Nabi. Fis shalah, kali salat. Kali salat. Wong rumiyin iku titik salat. Ya zaman kula pondok badhe ganti kitab niku lho. Yai rumiyin salat riyen. Dudu kok gelek judul tok salat niku. Yai riyen badhe wis khatam. Mangke ngaji napa yai? Yes, engko bengi tak salat dhisik ya. Ngoten riyen niku. Masyaallah saking temene. Kalau kita lah mboten. Milih bojo Aisyah wa Khadijah ya baru salat. Masyaallah. Wong rumiyin kata niku namine ju'ilat qurratu aini fis shalah. Karena salat itu masyaallah ya. Orang itu sebenarnya sedang melakukan komunikasi kalian. Gusti Allah SWT kan wonten hadis nggih, dibagi salat itu dari dua bagian. Satu itu Allah, satu makhluknya. Jadi ngomong-ngomongan asline ngoten. Nah, jadi intinya nopo peristiwa Isra Mi'raj itu menguatkan lagi makna salat, kesungguhan kita di dalam salat, sungguh-sungguh kita ini untuk memaksimalkan dan yo nopo angsane salat iku saged khusyuk karena niku kedamaian. Karena niku sumber kebahagiaan. Nah, itu yang penting. Mangke teng Ramadan
Nopo malih sing refresh Quran. Dadi lek teng bulan Rejab niku nge-refresh salat, lek teng Ramadan nge-refresh Quran. Quran. Mantuk dari Sunda. Keranten intine salat wonten bacaan Al-Qur'an. Antem pun ketemu tadi. Ketemu. Niku intine Isra wal Mi'raj. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan boten detail, tapi mugi-mugi saged inspirasi. Intinya adalah menawi kula lan panjenengan enggak ada musibah, enggak ada masalah, enggak ada nopo mawon. Boten wonten tempat kita untuk menyelesaikan persoalan melebihi as-shalat. Salat. Minta tolong sama Allah SWT. Salat, karena itu nanti akan membuat hati kita teguh. Terakhir, wong niku lek seharian dakwah, kinten-kinten mulai isu dakwah nganti sore. Kuwasel di balang waktu, di gini dan segala macamnya. Kira-kira lek begitu lem angsal nopo mboten? Mestine ya salah. Ya wis lah kula kesel konawan. Tidak oleh Allah SWT. Rasulullah SAW siang dakwah, malam dia harus bangun. Qumil laila illa qalila nisfahu wa minqus minhu qalila warattilil qur'ana tartila. Tangi ya Muhammad, ngadeg kok, salat kok. Nopo? Kanten itu kados baterai cas. Kita ini rapuh. Nggih. Kadang-kadang orang itu kalau sudah dakwah nopo niku rapuh, omongane wong ini. Apa yang membuat kita ini kuat hati dan tetap lurus, boten berubah niate salat. Karena itu wong-wong sing saleh mesti wonten salat terutama salatul lail. Untuk apa? Untuk menguatkan diri, mengokohkan hati. Lha boten ngoten robo, mesti boten kiat, mesti boten kiat. Karena itu untuk Rasul wajib sholat dahulu. Sampai dikatakan kumil lail. Pertama perintahnya seluruh malam. Kumil lail. Ya wes kurang nodidik. Kumil lail illa qalila. Oke, saya isi aja. Oh enggak, separuh aja. Nisfahu. Separuh malam. Oke, kurang nodidik. Awikus min bukri. Masya Allah. Oke, saya nemenin sholat ini. Saya nemenin sholat. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged ngelampahi sholat ingkang sempurna, saged khusyuk, nambahi sholat ingkang sunnah-sunnah sehingga benar-benar sholat itu akan menjadi penolong kita kelak di yaumil qiyamah. Iku mawon ingkang kula saged sampaikan, mugi-mugi wonten manfaatipun. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli